mangsawang lho. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niku. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampean kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungong salwangsul sampean digawe kaya ngeten kok ya ora kapok-kapok. Petro, lakon biyen ora padha karo saiki. Lakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembateng catur. Mula sampean ndahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Ah, Bagong kuwi aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Loh, ora basa tuaku makne kowe. Ora nek kuwarat. Oh ya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakuni siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel nang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkeme, cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku wis ngene iki ora kena di. Aku gelem lerem nek diliwetke. Oh. Nek kraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wis walaupun sampean mboten mulun kondur. Ora. Nek sampean mboten mulun kondur, nyuwun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Tuk marani sunduk. Menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kalian Bagong. Teka dinten sak mangke sowan wonten negari Ngastina. Monggo ngger katimbalan. Gong, awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk. Rasa wedi to. Diutus bapak iki sing tetek atine. Sing madhep mantep rasane. Rasa ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gek matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petro. Wonten dawuh sinipun. Slamet tekamu. Pangestunipun sinipun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tumpuk pangestu Tampanono. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bagong. Non. Slamet tekamu. Pangestunipun sinipun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Yo tak tumpuk pangestu Tampanono. Niki sanget anggen kami dadosaken jimat. Petruk slamet tekaku. Wilujeng Gusti Patih ajeng nyuwun priksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to. Ora Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karwane sisan ling ngurus. Ana kula niki Panakawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dinekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kena Patih. Iya Petruk ndak tampa. Njaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong nglindur. Lek ngomong ora sengaja. Nggih, upamana artine mangertekke sisan karwane kula ling ngrasake. Ora kok Petruk prayogakno. Panakawan Bagong padha rareja sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik, Bang. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Lha niki Petruk kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula wis kulina. Dadi nek sampeyan ngomong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Titanono kowe. Lho. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing Titanono kok. Ngancam iki kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja samrap tamu. Pangestunipun Bagong Branduna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Perban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tampanono Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ponakan Bagong padha raja samrap tamu. Pangestunipun Perban Durna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak
tampa Bagong pangestu Tampanana nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Petro Ndara Werkudara yo selamat kamu wilujeng Den bekti kula kunjuk yo pangestu Tampanana nggih kula pun dinggo jimat Bagong Podararjo Ndara Werkudara yo Bagong kok teng mriki salah kamar sampean salah perkara piye aku dene sampean iku nek lenggah niku ya ning negara Ngamarta kok sagedagane iki Ndara Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina wah pancen niatku sowan ning negara Ngastina mula aja nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina nggih matur sembah nuwun iya Petruk padha kanthi harja samraptamu pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk Bagong padha harja samraptamu pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunjuk iya Bagong ndak tumpu prayogakno Bagong nggih sanggeng kawula dadosaken jimat Petruk dalem ana wigati apa marang matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ning karempit kepareng matur sanipun sun Prabu pun Duryudana menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami ora dadi ngopo Petruk matur sembah nuwun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar Bapak Semar nampi pangendikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma tumuli utusan kaliyan kula lah sejarahipun ngeten nalika semanten kula menika karo Bapak Semar pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng ngaturake dharma bekti kula dhateng pundhen kula para Pandhawa nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kaliyan ndara kula Nekula Sedewa malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika tumuli bapak matur kaliyan Ndara Puntadewa sinuwun enten apa kok penggalipun susah Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi ngoten niku ngendikane bapak Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun paring pangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan malah mboten sowan wonten negari Ngamarta tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina kawontenan kados mekaten menika bapak kaget lho lah Ngastina enten apa sinuwun Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene Suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ing negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning sinuwun Prabu Duryudana ha terus bapak wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cethèking guru ngelmune guru niku kudu dititeni ora saben pendhita disuwitani ora saben brahmana disuwitani ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten ning waton pikirane isih jalan tangane isih iso kumrembyah sikile isih iso jumangkah wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okehe ning ra ya sesa-sesa sing digayuh tegese sesa-sesa sing disuwitani ngelmune niku migunani napa mboten napa ngelmu niku ngelmu ngawu gawar ngawur ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun terus Ndara Puntadewa paring pangandikan terus aku kudu piye Semar adikku sak loron kae pancen wewatekane angel nek dilukke nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake terus bapane Semar ndangu kali kula kali Gareng kali Bagong pun sampean mboten usah kuwatir Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowana ning Ngastina sowana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono ning lenggah ning kono aturana supaya kundur ya bener wong meguru kuwi becik wong meguru niku apik ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kondur nginep lah niku lho eleke teng riku niku mesake anak bojone kok njur nginep ora mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun semerapi lenggah wonten ing mriki Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki
dinten sampeyan ki kula nyuwuni diparilahipun Sinuwun Prabu ing Ngastina badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, ayo ganti kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula dherekaken kondur pikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Nek sampean Sinuwun Prabu pun anu sahabat to Duryudana. Lali aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petra Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulih tak kethok gulumu. Niki le berat teng mriki niki. Mula mbangane kula teng omah ning kowe dikethok kali bapak, moko bapak niku ngethok gulune anak-anake mesti nganggo benda sing ora landhep. Dadi ming suwi niki kok wah lara banget. Nek landhepe karuane nganten malah terus ora ngrasake. Nek ora landhep, le tatu mbaka sithik niku perih banget. Pun kula niati kalih Petro. Remok kasawerna puteng sumangga kabandemna. Kula mboten ajrih nyawang senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk Panakawan niku gilani. Mesti gilani, aku nek nesu nguyuh sak nggon-nggone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru. Sinuwun sewu janjane niku Sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita Haru Pendhita Anyar Katon. Pendhita enggal, yo sinten? Begawan Dewantaka. Begawan Dewantaka bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun ana negara Ngastina Petra. Waduh. Gong, Begawan Dewantaka arep murungke Bratayuda. Aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, kupinge. Oh, Bratayuda to, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita Anyar Katon jenenge Dewantaka. Sajae wonge sing ning ngarepe Durna kuwi, Tru. Mburiku persis. Heeh. Kuwi pendhita kuwi ketoke. Ketoke rung suwe le dadi pendhita iki. Heeh, ketok. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sinuwun Prabu Duryudana Bapa Penemban. Ana dawuh apa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Ngamarta Bapa Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone ing gong. Apa kowe sing jeneng Petruk Kantong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbah? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune Anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Kowe ladalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem nggone kinsep ngelmu karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nggih, dipun tepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marang Mbah makaping-kaping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora tak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi, yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan.
Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming Panakawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere. Kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nyuwun pangapunten. Ning kula teng negara Ngamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Ngamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara, Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya. Sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ngajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Merga Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal utawa gagal ora kelakon. Gong perang Bratayuda arep digagal karo Penemban Dewantaka Dewa Buddha. Nek aku sing ganti omong terus. Ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Oh, lole, ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki men ngalem karo kowe kok, ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji. Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda. Baratayuda, Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampiak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kok nyaur utang. Mau aku nek kon ngulehke sing tak silih. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda ki nuwun sewu. Bratayuda ki sing duwe gawe jagat, sing duwe gawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa arep diwurungke, apa-apa arep diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dhewe ora. Wase ringkesing rembug. Mangane iki selak wengi. Ndara Werkudara, Ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa Ndaramu Werkudara lan Janaka waton iso nglangkahi kuwandaning Dewantaka. Babu, semono kok aku Penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkahi kewandane Petruk. Hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh.
Kowe sik ngugek aku. Kowe iki nantang kok njur kancane sing dienggo sayembara ora. Iso ngangkae iku andane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku, pancen kepara nyata. Ning ngendi papane wong neter kadigdayan? Nang Mblabar Waja Janget Cinencang. Nang alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekke. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuandane Bagong, welah dalah nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing pati. Ayo tak tandingi sak krijamu mlembah. Piye ta cah iki? Mau wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Ha kowe nandhake nek pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetha nek pendhitamu iki pendhita sing ora awas paningale. Nggih, wajar. Gugu karepe dhewe. Bagong nun. Gandeng pendhitanipun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njaluk Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus, opo? Kondur ka? Aku urung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis, pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dinengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesake kalih Ndara Puntadewa? Puntadewa wis gerang kok nangis. Wah, tak ngrampungke perkaraku ning Ngastina dhisik. Gegayuhanku men tekan dhisik. Gegayuhan apa? Rukun karo Kurawa. Sampeyan napa mboten apal? Sampeyan mata napa mboten kulina? Lelakon ngenten iki ra wis bola-bali to. Mendak Ngastina ana pendhita, sampeyan diaturi rawuh, ngakune arep diwurungke Bratayuda, ngakune arep didadekke siji kalih Ngastina. Ning nyatane pripun? Ming ajeng dikrenah cintrakane ndara-ndara kula, ming ajeng dikrenah sedane ndara-ndara kula. Kok sampeyan isih percaya to? Mangsawang to. Niki rak rupa-rupa ngapusi to niki. Niki rupa-rupa penjilat. Kok sampean kok percaya? Gus, ngendikane Bagong niku bener lho. Pun bungungsal wangsul sampean digawe kaya ngeten, kok ya ora kapok-kapok. Tru, lakon biyen ora padha karo saiki. Lakon saiki ora padha karo biyen. Ning nek Kurawa niku mesti padha. Nganti susah aku ngandani sampean. Kula niku Panakawan lho. Kula niku batur. Batur niku pangembating catur. Mula sampean ndahar atur kula mboten. Sesuk nek rampung nggonku bali. Saiki sesuk. Aku durung gelem bali. Ah, Bagong kowe aja maksa ya, Bagong. Wis ben Werkudara nang kene ya ora apa-apa. Ana aku, ana bapakne. Bapak pocong kok. Kowe ya tunggalane, Dur. Lho, ora basa tuwa aku makne kowe. Ora nek kuwalat. Oh ya tunggalane, ngakune murid karo Ndara Werkudara, ngakune siswa karo Ndara Janaka. Ning kowe modele guru sing tegel yang sarake siswa-siswamu. Kowe ora elek-elek karo Werkudara, ora elek-elek karo Janaka. Ning kowe bungah nek murid-muridmu dadi korban ning negara Ngastina. Mung mergo kowe dijejeli dhuwit, jejeli bondo donya. Pendhita model apa ya kowe iki? Wis Bagong cangkemmu kowe. Gong sabar Gong. Aku wis ngene iki sak kena aku gelem lerem nek diliwetke. Nek kraton kok diliwetke ya ora ana ora. Wis walaupun sampean mboten mulun kondur. Ora. Nek sampean mboten mulun kondur, nyuwun ngapunten lho nek karo Petruk gawe geger ning negara Ngastina. Paling pol Kurawa sing dijowe ha to? Sama dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar. Nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kondur negara Ngamarta, Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa.
Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diadepi. Kalah cacak menang cacane musuh Salta Kurawa rasa wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba pitungan. Aja tok arep-arep, gareng ki matane kira, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti adi bali ora bareng karo Ndoro Werkudara, ora bareng karo Ndoro Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak iki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyrengeni, ora tau nggetak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak iki ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ora rasane gelo. Ah dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, Tru. Ha iya. Wis tata-tata wae le. Sapa sing ketok, sapa sing arep palangi awake dhewe Ndoro Werkudara, Ndoro Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya sar niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Lah terus dhewe ngono to iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani ngono wae rasa ndatak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujuti kok. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati bener. Mati nglabi wong tuwa, mati nglabi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku ki dhewe iki nglabi bener. Ndoro Werkudara, Ndoro Janaka ora kersa kundure negara Amarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awak dhewe mbalekke Ndoro Werkudara, Ndoro Janaka ning negara Amarta iki tumrap awak dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap, mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Mun nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh, ya manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah, lah wis akeh banting gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ayo apa? Wah, soto Kurawa, Tru. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tatahi nang kene. Tatahi nang kene kok. Katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelarira wang-wang Wiladalah ora pangling Bagong Sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kose. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi?
Kowe tekan kene rame ngarep nyekel aku to. Mengarep nyekel Petro to. Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe sarep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku mengkari antri, tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kowe karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kok ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye lah dalah, ora lah dalah iki serius. Terus, ngati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu, Surtayu. Tak ngerti to, urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau tepung ya kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Tiban tangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Tiban tangane Petruk ambyar kowe. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petruk.
Warna ndi kowe? Lho perang piye ta? Kowe ora usah ya Kang, ora usah perang. Awakmu kaya ngono nek perang malah mudar. Aja ngempukke. Apa sih? Ngempukke apa? Ngempukke ager-ager. Kata-katane lali ya. Ora usah maju tak tandangane karo Bagong. Weh, kowe ngecek karo aku ta kowe? Aku turu iki mau nyusun kekuatan. Waduh. Iki sing maju Kartomarma, ora peduli Kartomarma, Karto kuat, Karto bejo. Kowe karo Bagong ngaso. Tandangane to. Kowe nengke wae, ora apa-apa wis wae. Wis, cah, pengen mudari ngono kuwi. Aja ngece karo aku. Kowe ora ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Neng kene nonton tandange kakangmu. Gareng barang melu. Lho rombongane. Pasukan paguyuban pekumpulan Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket nolo gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Wong Faihung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Ajake arep ndi? Ngaso pundakku kecethet Oh, pundake kecethit. Mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Aku wis ngalahke siji, gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagianku saiki bagianmu. Sing maju lho apa? Mbuh ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir. Trajak iki lho. Dasar Puranyata anake Bekandirna. Iya. Kowe barang melu maju, aku abdining Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak kerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isan sasat iso. Njara langit. Kene marganing patimu. Kene marganing patimu. Ayo panggal tayone legane karo. Perang nganggo iki wae aku. Ayo kene. Iki sandangan pencak silat. Jupak dadamu ora gogrok atimu aja dundang Bagong.
Sambatu. Gelem tak bondo apa ora kowe? Edan aku kena terus saiki. Mati. Ning aku njaluk modar cara apa? Aja meneng wae. Kowe nyimpen tenagamu. Kowe nyimpen kekuatanmu ayo. Tibakno ning Sotama ora bakal tak tinggal loncat. Apa diwarak wedi karo kowe? Ngantemo aja meneng wae. Kowe tak jotosi kaya ora mbok rasake. Anggepmu tanganku ki enteng apa piye? Anggepmu tanganku enteng apa piye? Mendonong wae matane. Kowe malso kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo gurung menang kok isar lunga. Tro, es ora dombe lho. Ora. Ayo Sambatu. Sambatu, malso. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok ahe kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Sotama. Kowe ngina karo Sotama. Cubrok. Aja meneng wae. Aja meneng wae kowe. Kowe ora nyebelekke Sotama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora cuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggepmu apa? Tuprok. Iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Ati kula lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Ya mbake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajae ketok nek wani kali kula jotosi nggih rai kula jotosi nggih dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditambah-tambahke yang dewa. Dipun tambah-tambahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya tuwa tenan. Nggih. Bagong ngono kuwi ngandhake nek kowe iki ora nesu lho, mboten. Kowe iki anak jaran. Samamu sembrono. Ibu kula niku widodari. Ning keleke papat. Lho keleke papat pripun? Wujude jaran. Mula Bagong ngerti mergo Bagong kuwi ngerti sejarahmu. Bagong ngono kuwi ora kok piye-piye ning ngece kowe mula atimu lara. Kuwi mergo dheweke ngonekke nek mbokmu iki jaran. Man, sampeyan sembrono. Bapak kula niku pendhita, ibu kula niku widodari. Widodari ning wujude jaran. Lho. Jare ibu widodari. Ning sok nggo balapan. Wah. Napa tenan apa man? Wedomangi kok ora gugu. Wah, kaya sak ngisoring dlamaan pakatine Kanjeng Rama. Pendhita kundang monyor-monyor kok ming trimo ngrabeni jaran nganti anak-anak kula ki man. Lah iya. Ora usah kuwatir, Cuk. Gedhe sethithik kowe wis dienggo pacuan kuda. Sama niku sembrono ana wong kok pacuan kuda ora. Sakit manah kula. Man, apa? Napa rene niku dereng enten wong napa?
Ya wis ana, karang bapakmu ki ngglidik e. Mula tak aku ndek wedhus tak kandhangke terus. Ndak patutan ro bapakmu. Wah, sampeyan ku ngoyo woro senane. Omong kok sak pinake dhewe. Ngrembug apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa. Sampeyan niku wonten apa bocah? Sampeyan niku wonten apa bocah? Ngerti sataman niku ora bocah ora dong kok mang dunung-dunungke. Sampeyan seneng nek kula wirang, sampeyan seneng nek kula kisinan. Ha. Oh, ketoke kancane mungso sampeyan niku. Keparat manusane jajalanan. Agong. Kowe aja ngecer anakku lanang Satama. Ayo, nek pancen ponokawan kabeh padha wani karo Bengawan Durna. Ungano dadamu. Ene maju legane ngaju glandang cundha manek ora jeblok ketemu aja tuntang Bengawan Durna. Kuprok. Sing mburi isih belo. Belo dengkulmu mlacat. Ah, senengane ngeceh aku ora. Ketok kantong bolong Bagong penyakit ku arepe dhewe. Ngono-ngono ya kena ning aja ngono, aja nganti mirang-mirang karo Bengawan Durna. Ayo. Ini adu arep orang ngino karo aku. Curang. Wush. Kono bahagia kono. Guyu kono, tertawa. Sukacita. Nyakit ora. Seneng sampeyan nek kula kewirangan. Mboten kula menggagas kok dodong niki lho. Alah ponokawan niku ya do ngerti mula ya do tuwa-tuwa tenan. Cuplak. Kurang sithik, Gong. Mandeke ora nggontu. Kurang sithik. Cuplok. Tuplak. Strayali binatang. Nyakit ana ning jajalanan. Oh, sengkune kaya entuk dolanan. Melu mirang-mirang karo Bengawan Durna. Gumen ae. Ing atase ponokawan kok dong sejarah iki lho. Iso mirang-mirang karo Bengawan Durna. Iya. Perot. Sengkune perot. Mangriyen. Sampeyan kok dadi ngece kali kula. Nek ece-ecenan niku ora nyelangkrak sak nduring tenggak. Perot yo men, mene sampeyan pendhita kok irunge kaya bedet. Ya men, nek ora cangkem pira-pira. Nek ora bedet. Bedet. Rat. Perot bedet. Petra. Ayo meneh. Ketiban bedet. Waduh. Syukur. Walik-walik ora regane atiku. Oh, gugu karepe dhewe dewate. Pripun? Kula wonten napa mboten? Dur, nun. Rene le. Mungsu ponokawan nek nganti kalah isin wirang bebarang kowe panenggak Kurawa. Wah. Mang semikir, Pak. Lo trajange wala karo rangkete mboko siji. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke sakarepmu.
Joget ki bebas kok, Mas. Ayo, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bonto tawak krincung sikil wak tugel gulumu babar pisan. Weh, lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo, sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora tak dadakokean. Halo, apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Ya. Lho ngoten. Wah, lah kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Ya. Saka mburi kena bebas, ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Lho. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Ya. Lho mbangane Guajul pisan proto luntune apa ora isin? Iso. Ayo, aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe. Wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Wedi marep tamu ora masalah nyo, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki nyo. Lho, mburi wae piye nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. Ayo. Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani wae isih. Ayo areng apa? Mburi wae piye nyo? Mburi nyo. Isih. Santai. Oh, Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, rasa kokian obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, dosasana kok oke modern kok. Sampean sih napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah siramu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho. Ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, wis. Wah, pecah siramu. Go. Biar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nyo, ping pindho sisan. Wedan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah, gleleng tenan. Yo, ping pindho sisan. Slak pengen ngantem sampean kula. Wah, iya. Pecah sirahmu. Ayo, wis. Nah, ngenten iki tegese perang mat-matan. Lah iya, sapa sing kalah mesti gletak. Mesti gletak. Mriki. Nanti lu gentenan. Waduh. Ngau gentenan lagi. Lu janjine gentenan kok. Ya kene. Ayo. Siap. Hati-hati, mingane tak nggo ngantem ndas wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Iki ngedeg-dege ngono kuwi. Aku mau ora omong apa-apa terus bet kok kowe kanggo ngomongke ngono barang kuwi jenenge ngedonke atine mungsuh. Ya wis asa omong nggih pun. Ya. Haup. Ku tak kampleng lho. Kene iki wis ngampet ambegane, guys, ya. Hai. Wila rapopo pangeran pati mung karo batur. Ya pindho. Lho mau aku pindho kok. Janjine pindho-pindho. Oh iya. Siap. Ngati-ati ya. Wela ampuh piye merinding awake. Yo gentenan. Yo, ngene iki perang ora ngentekke tenaga tur mat-matan. Lah iya. No, pisan kasih duan bocah iki ndase saka apa ya? Ora apa. Oh, iki lagi dijambak ngene iki.
Aku ki Pangeran Pati dijambak batur. Perang ki ora ana Pangeran Pati ora ana batur kok. Derajate padha nang perang iki wis. Ayo. Ngati-ati. Ora apa ndi mawonge. Iki kok ya ana Petruk. Kene ya ana Petruk, kene ana Petruk. Niku sampean buyer. Wohe. Hilang. Pisan gas yo, pisan gas nyo. Ngati-ati. Sik lho lagi to. Iya. Sak kuat-kuatmu le to. Yo, awas. Hop. Ha. Makasih. Dar. Kok durung nggo apa, Gong? Nganggo pukul aspal. Oh, pecah sirahe. Waduh, Dir. Piye mau gayeng kok saiki kok sepi. Yo, wadah aku mung turu delok terus. Ora apa-apa, ora masalah. Sing dadi gentenane. Oleh. Wala setan lah. Ana maneh cilik kok dijambak sak penake dhewe. Petruk, kowe aja gleleng macakmu gembelo siramu gak kandhake Raden Werkudara Raden Janaka. Awi mboten Raden Janaka miwah Raden Werkudara kula kinten perkawis menika mboten badhe rampung monggo kula aturi ngrangket dhateng Panakawan dados sarana wurunging Bratayuda Jaya Binangun. Petruk nala garing Bagong, aku ingkang merpati karo wani sing maju Ndara Janaka Ndara Werkudara. Nek ora wani monggo kowe karo aku wajib ngilingke Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Piye le? Wah, repot saiki. Mbok sumpah wis. Ora bakal iso piye-piye, Tru. Lah terus ngene wae. Ya diwaneni yo. Ya kono. Kono nek wani kono. Kowe kuwi lho, aku ora wani kok. Terus terang aku ora wani, gareng kuwi sing murite wong Paihung. Paihung nyek nek iki ora Paihung. Musuh Ndara Janaka Ndara Werkudara ya arep ngendhalke wong Paihung mudhar tenan. Mulai wae ning negara Ngamarta matur kakene Semar, "Yo, mlayu wae nang kowe ngojek wae reng." Ha ngopo? Aku degloke. Aku wis tekan ada kowe isih ketingling-ketingling. Kowe dian goleke ojek ya Grab. Grab kurang didit kok nganggo Grab barang. Rasa kok ana mengayu mlayu kok. Yo mlayu saiki dina iki. Yo le yo, ayo. apa mengo. Cekel Satpol PP. Mutiar. Monggo Ndara Baladewa kuwi Piyai Ngastina. Pengayomane Piyai Ngastina Ndara Baladewa. Petruk. Kowe sing kaya negara Ngastina. Ya ora. Taman ana Piyai Nenggala. Nyus. Mutiar. Bagong maju loloi negara cangkeme. Nyus. Gareng kowe wong sekeng wong ora duwe deglok cikot kira tak nek Pangapura.
Kuwi karangane sapa ngono kuwi? Nah karanganku. Karangan iki bakal mati kabeh. Wis pasrah wae, Truk. Ngapunten, Ndara. Truk. Nun. Ngopo kowe mlayu? Apa kowe mlayu? Kowe iki nek kono omong pisan ki sing cetha le nampa. Nek ping pindho ki wis getak. Oh, Mana ngomong mlayu. Aku tegese ngopo kowe mlayu-mlayu dadak Nun. Kono seru. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Bosok kupingmu. terus, Bang. Aku mburi wae ah. Kowe sing arep aku wedi tenan aku nek kowe omong ngono kuwi. Ah tandane aneh. Sing dadi juru bicara sapa? Ayo. Nggih kula pundhang. Aku ngomong apa? Sing dadi pembicara sapa ngoten ta? Ya, sapa? Kula. Kowe saka ndi? Saka ngendi? Gong, kowe iki kok anun-anun. Saka ngendi? Anu saking negara Ngastina. Wigatine? Anu, napa niku? Diutus Bapak Ya. kan nggo nganu nderekke kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Terus Teng mriko kula geger. lho, geger karo sapa? Anu, Wis tetek wae nang ngarep ndasmu kowe. Mun ngetoke nang nggono modar aku. Kowe mung kari bombong wae. Santai jengkul anu diutus Bapak kan boyong Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Ya, terus Geger karo sapa? geger kali Kurawa gelut rame banget. Lho, kowe iki perang karo Kurawa? Anu iya, alah. Anu nggih. Terus menang sapa? Nang sapa, Tru? Aku menang ora? Menang kula kali Petro kali Gareng Kurawa bubar. Ora gleleng to. Kowe dia. Wah, la elok, temen. Ing atase ming batur-batur kok menang karo para piyai-piyai. Ah nggih niku, kula niku ra mung piyayi sing tak kalahke pianoe tak dol. Terus piye? Terus terakhir niki wau sing maju piyayi loro. Sapa? Anu Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Lho. Werkudara Janaka maju mbelani sapa? Belane Kurawa ketoke. Wong dilapori Partai Sengkuni. Lah terus kowe Melayu. kok mlayu ngopo? Wedi. Wedi no. Lho, jare peng-pengan Kurawa 100 e kalah karo musuh Werkudara musuh Janaka kok wedi piye? Mriko niku pusakane akeh. Ndara Janaka niku pusakane kronjotan. Panah saka kadewatan. Ndara Werkudara mongko nek nesu kukune modot. Ngowo. Kacamata. Pancanaka. Nang tangane modot 3 meter, cuwek kuku Pancanaka modar kula. Lah terus kowe Bali terus ketemu sampean. Nah iki padha karo kula ameng-ameng nyawa. Sebabnya ketemu sampean mesti belani Kurawa. sing kandha sapa? Embuh. Kok sing kandha sapa kok mbok? Aku ya ora ngerti sing kandha sapa. Ini bingung tenan aku. Bingung wedi. Aku kepoyo ya, Tru. Wis lho dilapet. Diampet sik. Mulane kok wis teles sithik. Wis metu sithik. Diampet sik. Wong wedi kepoyo ya padane. Ha iya. Sing ngono aku milani Kurawa sapa? Nggih kula. Lho dasarmu apa? Dasar kula sampean niku kulino teng ngene wong Kurawa kulino terus wonten negara Ngastina. Aku ki ratu aku. Heeh. Anu iya. Bang ora salah to? Nggih. Aku ki Nalendra. Nadan aku sendakdina srawung karo Prasata Kurawa. Ning aku iso milahke endi sing ala, endi sing becik, endi sing bener, endi sing luput. Aja mbok anggap ndak aku srawung karo Prasata Kurawa, terus aku melu-melu karo Kurawa watakku ora Budi Candala. Ngerti? Nggih. Ngerti kok. Ora meneng wae to anggere nggih. Kok ora kecepetan ya ngomong coba cilik. Wah, nggih anggere muni nggih beres. Iya. Lah terus Lho, nek pancen Werkudara Janaka arep teger karo kowe, aku sing ora trima. ora trima maksude? Yen perlu kowe tak labuhi. Kowe tak belani. Iki. Tas. Oh iya. Aku nang kono
Aku artos malah kleru ndasmu. Iki aku lho sing marai. Iya. Estu Tenang. lahir batin. Lahir batin. Kula nek nganti Werkudara Janaka iki maju, kowe aja kuwatir. Kowe tak paringi ngambil pusakaku. Kula mawon lho. Ya. Kula sinuwun rasa. Aku sing dipercaya. Ing gleleng aku arep banter. Sing diparingi ngambil napa sinuwun? Alugara. Modar ora kowe. Alugara. Iku aku maju nggawa alugara. Ndara Werkudara Janaka mlayu Kurawa tak tutuki alu cuk cuk cuk. Modar kabeh. Ora njur dipateni kabeh kok ngono sing diuripke. Oh, nggo padang-padang. Ha iya. Padake dian ora. Estu napa? Tenan. Nek pancen estu coba kula tak nonton. Kaya ngapa alune? Ning aku weling karo kowe. Nggih. Minggu medeni Werkudara karo Janaka. Nek Werkudara Janaka wis padha mlayu, alugara balik ke aku. Siap. Tenan iki. Nggih. Lahir batin. Lahir batas. Masa aku ngapusi? Lho nek Bagong iku lho ngapusi. Oh, iya. Ning sagedhangan iki kula mboten ngapusi, yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Ibu Pertiwi. Paring pokok sandangan murah kabeh. Tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, Ibu Pertiwi kok hubungane karo Gubuk Asmara. Yo tambah nono. Tak paring ngambil. Nggih. Ning nek Werkudara Janaka ora wedi, alugara wae balik karo aku. Adik lanang loro kan ajari kanggo alugara. Siap. Ing Kete prani mangan anak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng liru mbak ing segara angra. Niki lho. Iya. Kok ya cindramata lho. Cindramata dengkulmu locok iki ahli goro. Ora percaya njajal batuno batung templekno iki. Niki lho. Iya. Templekno ora pecah dadi papat tak groni kowe. Aja. Nyekel pusaka disembah sik ping 3. Siap. Nyekel tangan tekan sik, aja tangan kiwa. Nggih. Tangan sing ndi, Gong? Nggih, kleru ta. Tangan tengen, ya. Kuwi tangan kiwa. Tangan kiwa. Waduh. Abang iki goblok kok mrene rasa cewek to. Butuh iki tak gawa ora rasa ngeyel to. Iya. Nyembah ping 3. Iya, nek ora nyembah ku ndak kowe gegeblak, kualat. Oh nggih. Lamet Mbah Alu. Siji. Loro. Telu. Lho. Telu wae. Iki mau ping pira, Truk? Ping 4. Kuwi tangane diculke ora ngono iki. Ora iso edungan. Aku sing ngitungi. 1, 2, 3. Wis cukup tangan tengen candhake kuwi kok. Piye? Madhep rono. Nah, Dikuwat tangan loro, kok ndak tiba. nggih. Mati kowe, ajar dasmu. Kene wedi. Kene wedi ro pusakane dhewe. Iki pancen cah edan ora. Aku men njajal kok. Duwe pusaka gleleng barang tak cekel mati jeneng aku kok bengok-bengok ora. Bengok-bengok dengkulmu locot kuwi. Kowe nganti tekan karo dadaku aku mati tenan. Ah ya ora mungkin ya. Minggir. Ya. Minggir ah, cupluk ngono wae. Canggileng iki. Awak Surakarta jalan. Ora ngerti kancane iki. Nata Mantara Prabu Baladewa tipan alugara. Sing ngangkon kuwi dadi Nata Mandura sapa? Ketoke niku nek nggawa pusaka niku kekuwatane kaya dadi Baladewa ya. Ora gah aku gak. Wegah aku. Nggih. Ora dadi aku. Nggih. Aku ya wagu. Yo mati jeneng aku. Wagu kula nek omong kudu menjelma dadi Baladewa. Ya wis sakaremu, ning omongane tok. Nggih. Uiye.
Jagat Dewa Bathara kocam kacarita gawe kecap gawe mrica. Raden Janaka, Raden Werkudara. Janaka. Werkudara. Perisa? Iya. Kalau jawane kuwi jeneng Bagong wis to. Wong ana ora ketipan mengke negara krakon mati jenenge awe. Adikku Janaka. Ngedan Bagong. Kowe aja nyawang Bagong. Aku kakangmu Mandura, Janaka. Ya meng aku kena soting Kyai Nenggala, aku dadi wujud Bagong. Nek sejatine aku kadangmu nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Ya, panen ngono. Mboten winten bilih paduka kenging kekiyatanipun Alugara satemah wujud Bagong. Adikku diwancen bener mengkono. Apa to sababe aku sae wujud dadi Bagong mergane aku arep milani karo Bagong. Mekaten. Iya, pancen bener. Yai, wonten dawuh. Apa sebabe kowe arep nyikara karo Panakawan? Panakawan badhe kula bondo. Lebetaken wonten ing Pakunjaran. Lho, apakah ada kasus pencurian? Mboten kok ora bilang apa? Nek nganti Panakawan kowe wani gendasi karo Panakawan. Kowe ora eling Janaka, kowe ora eling. Kowe iki dimong karo Petra karo Gareng karo Bagong. Dimong wit semana, wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti craprang. Wiwit bayi nganti tuwa, apa kowe arep ngira-ngira labuhane nolo Gareng Petra karo Bagong, ha? Nek kowe arep mateni Petra Gareng Bagong, kadangmu Mandura sing ora trima. Ayo, tandhangono Kyai Alugara Jaya. Maning jajalan sudaning bawon blesan ora ngerti nek iki panjal maning nata Mandura Prabu anu sudah apa ora Wendra Janaka wedi to karo aku anggepmu aku ora krungu kene bali kurang siji kowe nek sing gawe dolanan aku ajar kowe nggih ngerti sampean kok ya klithah-klithih ta Ratu ndadak mlaku rono-rono. Piye Janaka? Wedi kali kula. Karang kowe dadi aku kok to. Kowe ngaku nek aku kena soting Kyai Alugara dadi Bagong ngono to. Sing goblok niku dudu kula. Lha sapa? Sing nuwun sewu pikirane rusak niku Ndara Janaka. Kok percaya? Wong tak awusi kaya ngono kok percaya. Werkudara dundurke. Siap. Dundurke apa? Werkudara dundurke. Siap, mangkat. Nggih. Kadangipun Kakang ora sah. Ketontok terus aku. Ndara Werkudara amuk Suramrata Jayamrataya. Kadangipun Kakang Werkudara mung merga gara-garanipun Kakang bakal milani Petra Gareng Bagong nganti pun Kakang ilang wujuding Baladewa dadi wujud Bagong anu ning kula Bagong dikira aku ora ngerti setan ora Bagong nggawa Alugara tok nggawa apa nggo mateni sampean wong dodol sapi ora. Wah weh. Kowe tegel karo aku. Sampeyan ya tegel karo kula. Endi dasare aku tegel karo kowe? Sampeyan labuhi kula wong ngoyak kang kula loro, ngoyak kula. Ha to?
Nek kecekel kula mesti mang Pulasara, kula mesti mang idak-idak, kula mesti mang bondo, mang krincong sikile, mang leboke pakunjaran. Apa kaya ngono kuwi ora tegel? Mula mbangane sampean wis tegel karo Bagong, gunane apa kula ngeman karo sampean? Kula ya tegel karo sampean. Bendara sing ora ngerti lelabuhane karo anak bau. Anak buah. Anak buah. Wah, ora wae, ayo nang ngene ditemtokke. Kowe omahku sing serna marko ayo. Kowe pusakane Baladewa kakangku. Baladewa neni Apa tene pisan? wah, Bagong nek ngamuk wis ora peduli sapa-sapa. Iki sampean tak pateni sisan, Janawa tak pateni sisan. Bar niku kula teng negara Ngamarta, punta diasernake. wah edan Ora edan jajal kok piye? wah Mundar kowe. Ayo iki ora kami ayo. Ameng sak aku kok ngoyak Werkudara. Dek 3 jangka aku 20 jangka. Ini. Kowe urung rampung ya? Urung rampung sapa meneh? Kurawa, Kurawa rasa nggawa nenggala kowe iki menang, rasa nggawa Walugara kowe menang. Ngene balik iki. Hanya lho. Lah yo kene, lah yo nyo. Iki pucuke iki nang kene. Iki nek tak tampani nek nganti kenenge aku mati. Alah ora. Nyo. Bagong, ora sembrono. Nyo. Bagong. Aku gak. Tra. Rene yo. Balekke, Gong. Sing duwe dhewe wedi yo. Wedi piye? Ora percaya ta kowe. Nyo tampan ana sinuwun matur sembah nuwun tanpa. Yo. Bagong ora sembrono. Nyo tampan ana. Nyo tampan. Sing aku. Apik ya, Gong. Diwalik mesake ndara Baladewa wis nglabuhi setok nggo gujet ora. Diwalik. Nah, ngono kuwi lho. Lho. Muga aku. Aku ketoke kaya eman-eman ya, Tru. Arep nggo ngopo eman-eman iki? Enggak. Bang. Agene ra apa-apa. Iki sembrono, iki pancen wong dugalku warisan pusaka kok ditutuke nggon bathuk. Alu gorone nek nyimpen tak ngono-ngonoke. Kaya nggon aku nek nyimpen ya tak ngono-ngono. Oh. Engko mapan dhewe. Mapan dhewe dengkulmu mlocot ora. Petro, nun. Rene kowe tak jarbukan. Kowe sing nalar, nggih. Apa mundur? Oh, nggih. Anane ana pendhita ning negara Ngastina iki jane aku ora mathuk, aku ora gathuk, nggih. Malah aku mau keplayu saka negara Ngastina. Mergo aku ora cocok. Niate Brahmana kang aran Dewantaka ya Dewa Buddha kamepan negara Ngastina bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Mongko kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani aja runtik atimu, nggih. Iki bapakmu arep dijangka matine karo wong Kurawa. Klebu Yai Prabu Ndarawati uga bakal dijangka sedane Dewi Parasata Kurawa. Oh, lah setan ora. Bapak ora ngerti apa-apa malah dijangka patine to, Gong. Wah, edane. Nek ngerti kaya ngono, Kurawa tak ajar kabeh ya, Tru. Lah iya, wong kabar sekolah lagi Skandara Baladewa. Terus niki apike pripun? Ayo, saiki kok tak kanthi sowan bapakmu. Sampeyan ki nderek? Iya. Niki napa mboten ngripoti? Ngripoti piye? Mergo niki kula mandhet teng Raramba. Lho, ngopo? Lho gara-gara sik no. Engko sampeyan nek ngenteni suwe. Iya nek kira aku melu gara-gara piye? Ya aja. Ora wangun. Niki do gojek-gojekan kok. Lho ratu ki entuk gojek kok piye? Ya kena ning rada adoh mresani mawon. Ora usah melu ngono. Iso nembang kok? Iso wae. Menthok-menthok tak kandhani, Dok.
Mentok-mentok tak kandhani tok piye. Nggo, nek sampean kersa nenggo mang tego ning bar Kroro sowan bapak nglaporke lelakon sing dumadi negara Ngastina. Ya, tak tunggu saka kadohan Petro. Nggih, ngestake reng. Apa? Ayo mulai. Yo. Ti kula mir. Bagong ndak tampa pangestune Bapak Tampanana. Lha pundi nggo jimat ndadosaken paripe? Iki kok malah sampean bareng kalih anak-anak kula. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Nggonku nganti bareng kelawan anak-anakmu sayektine pancen nalika semana barengi aku sowan marang Praja Ngastina. Ya mong aku ora ngawruhi marang sowane Petruk. Ingkang mbok duta supaya mboyong marang werku Darapadene Janaka kundur marang negara Ngamarta. Ya mung nalika semono ngerti-ngerti aku nalika bakal kundur marang negara ing Mandura. Petruk ingkang padha kejegan karo para Sata Kurawa wekasan keplayu awit dioyak dening werku Darapadene Janaka. Tumuli aku ing sak biyantu kelawan Petruk lan Bagong wekasan Janaka lan Werkudara mundur saka peperangan. Tumuli aku duwe ego penemu yen to perkara iki bakal tak wadulake marang Semar. Perkara napa? Perkara yen to negara Ngastina ana pendhita anyar katon sing jeneng Begawan Dewa Buddha. Ingkang darbe niat bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Semar. Mesine Semar ya ngerti yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi pancen dadi kodrating Jawata. Kowe pesthi ora bakal bisa diselaki. Saka panglasaku yen ana menungsa sarta wujuding Brahmana ingkang bakal murungake Bratayuda iki bakal gawe geger jagat sabab Bratayuda kuwi perang suci perang luaring punaki sapa utang bakal nyaur sapa nyilih bakal ngolehake ing kono bakal katandha luaring punaki para satriya. Nggih pancen bener sarta bakal katandha kisah sing angkara murka ingkang bakal kalah kelawan watak sadu budi kasinggihan mekaten. Lah kok ana pendhita ingkang bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo barang aku ngerti sawetranane wurunging perang Bratayuda ora ana kejaba mung kudu ditumbali nganggo bantening Kakang Semar Badranaya. Semare koten prayetna samurires eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengalatan milang lintang Bima Sekti. Lah salah kula napa? Kleru kula teng pundi lah kok dadi kula sing ajeng diancam matine. Monggo upama niku tenan kula blas ora duwe rasa wedi nek pancen Semar diancam matine. Yo, aku percaya yen to Kang Semar ora bakal wedi diancam patine dening pandhita ing mapan negara Ngastina. Nanging lah kok dadi kudu Kakang Semar. Lah kok dadi kudu Kakang Semar. Sing dadi banten monggo ora mung Kakang Nayantaka. Sing diancam patine klebu adhiku Yai Prabu Ndarawati uga diancam patine dening pendhita ing mapan negara Ngastina. Lah terus pripun, Ndara? Kula kudu ken pripun? Gandeng ngembet marang lelakon Bratayuda. Mongko Bratayuda kuwi sing duwe gawe jagat. Tegese perkara iki ora perkara baen-baen. Yen nganti Werkudara Janaka ora gelem bali marang negara Ngamarta, apa ora katriwandan apa ora geger jagat saisine nyumurupi kananing kaya mengkene mau. Lah terus Semar, kowe munggah ning kayangan nyuwuna pengadilan lan para dewa. Lah kok dadi ana kanan kaya mengkene iki, dewa kemeng padha meneng wae iki terus kewajibane apa? Kowe munggah ning kayangan Kakang Semar. Semar kaya manut karo Ndara Baladewa ya terus. Ambo mari Semar kowe munggah ning kayangan man. Jreng tuk. Munggah ning kayangan. Romansaku bapak ki ning kayangan apa ning diwae kok gampang men ya. Kowe karo aku ndadani sing pesen Gojek. Lah iya. Pesen angkutan. Saora-orane Semar ki dewa, ora sembrono. Semar ki mabur ya iso.
piye-piye ya iso mula aja dianggep kowe karo aku iki padha karo Semar. Terus pripun iki Ndara? Kowe karo aku ngenteni ngene iki. Pripun ngajeng ngene pripun? Kowe karo aku ngenteni ana kene. Oh nggih, lah cetha ngonten. Ngenteni sak baline bapakmu. Aku ora gelem sarta aku ora trima yen to kanan negara Astina kaya ngono Gareng. Oh nggih, ngestaken dawuh monggo. Semene sawetawis wonten ing dalemipun Bapak Ndara. Yo, ngono kawan. Meraino semupang pangaruno dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagetar kene dungane engkung ler wuwu sing pene panca pepetoke ngayam wana mrak manguwing pagakan Mas Tunama Sidam sekaring bawuna langgeng wayah ulun sukma wicara wonten timbalaning ngadawu ulun ngerti apa ingkang bebeda kelawan ati kita krana kadang kita sakarone
Ya kuwi Werkudara kelawan Janaka sajake kapilut ana ing negara Ngastina. Tumuli suwita marang pendhita anyar katon kang aran Dewa Buddha. Inggih Pukulun. Monggo nyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka dados pujangganipun para Pandhawa. Menawi ngantos Pandhawa menika mangke boten ganep gangsal ing ateges kadang kula Werkudara lan Munarjuna samangke tumuli mapan wonten negaring Ngastina. Menapa boten nami nglingsemi kejawi saking menika ugi badhe damel sastra wirang pasuryanipun para Jawata krana sakmangke sampun saged dipun tetepaken dewa sampun mesthekaken bilih kedah wonten lumampahipun kodrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya binangun Narayana iya kanthi cara mengkono tumuli kita bingung paran marga ing kudu kita lakoni banjur kita sowan ana ing ngarsa ulun malah yen mengkono kepasang yugya katuju ing nginu sabab sadurunge kita sowan sayektine ulun bakal miji marang sowan kita lho wonten napa Pukulun ngertiya lamun sejatine Jawata bakal matedhakake ngengeran wahyu katentreman mau bakal ulun paringake kelawan jeneng kita Kulub Kresna wonten ingkang wajib anggadhuh dayaning wahyu ana titah siji maneh ya kuwi Semar Badranaya jalaran tentrem lan buyane jagat samengko gumantung marang kita nggone momong utusaning adil ya kuwi para Pandhawa nggone kita minangka dadi suwing para Pandhawa lan Semar nggone wis saguh minangka dadi pamomonging para Pandhawa kula kang sangka kuwi Kresna Pandhawa mboya kena gudang Pandhawa kudu jangkep 5 mula kang sangka kuwi kita ingkang kudu budidaya kepiye supaya Janaka lan Werkudara tumuli bali marang negara Mamarta lan tepi marang kewajibane Narayana. Sarateng pandam sumala madangi troning pasarean menangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang tiak manah engkong sumungkem guling mula kang sangka kuwi kita ulun tundung baliya saka kayuwangan lamun kita pinanggya kelawan Ismaya tuturana lamun saiki kita wis kagaduhan wahyu katentreman lan Semar uga diwenangake anggadhuh dayaning wahyu lho nggih ngestaken dawuh tumuli kula aturi maringaken lan kula badhe ambudidaya wangsulipun ngadang kula panenggak tuwin panengah Pukulun ya suruh titing ati-ati ya Narayana. Kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sinuwun Ndarawati yo Kakang Semar lah kok sampean mapan wonten ing Alamantara ya merga saka bingung gidhuh penggaliku nyumurupi kananing para Pandhawa ingkang pisah ora karo-karuan merga Werkudara lan Janaka mapan negara Ngastina kula dhewe nggih ngoten malah niki wau sinuwun Prabu Baladewa rawuh wonten ing Karang Kadempel ngabarake Ndara Werkudara lan Ndara Janaka wis sarujuk perang ageng Bratayuda badhe dipun batalaken lho batal Kakang nggih sebabe napa kula dhewe mboten ngerti malah jarene sing dadi syarat srana supaya Bratayuda niku wurung
kudu patine Sinuwundarawati lan patine Semar. Mula niat kula ajeng gugat enten kayanganing nyatane sampean kok malah mapan wonten ing mriki, lenggah wonten ing mriki. Sayektine aku sowan Sang Asih Prana lan wis pinaringan dawuh yen to dina samengko tentreming para Pandhawa, tentreming jagat gumantung marang Natandrawati apa dene Semar. Ah nggih. Lajeng malah aku pinaringan daya kekuatan timbul daya batin ya kuwi wujuding wahyu katentreman. Nanging Kakang Semar aja cilik atimu. Sabab wahyu iki diparangake dipara dadi loro manjingangganing Natandrawati lan manjingangganing Kakang Semar Badranaya. Maces atiku. Drukces. Kowe aneh-aneh bareng kedunungan wayu lah kok ati kula saya tentrem saya bungah. Iya Kakang Semar nggih. Lah niki terus pripun? Ayo nyaketi negara Ngastina. Ah monggo kula dherekaken. Yai Prabu. Wah, aduh adikku. Adalah Bapak Semar aja, Bapak. Kowe senengane ra tau gelem disayang kok, Mir. Wong teko terus anake kaget kok malah disampluk. Koko Prabu ya. Petro, iya. Petro tak sikut raimu lho. Niroke karo aku. Amen kita kaya nek ratu padha ratu. Ratu jengkelmu mlosot. Batur kok ratu ora. Petro kosek Petro nggih. Aku tak matur Koko Prabu. Iya. Iya jengkelmu mlosot. Lali kok ya. Koko Prabu. Nggih. Kula sampun mangertos laman negari Ngastina. Ya, sabanjure. Menika kula kan Kakang Semar badhe nyaketi negari Ngastina. Lho, nek nganti ana pengamuke pendhita ing bakal gawe pati ning Kyai Prabu apa dene Semar. Kula malah kepengin badhe sumurup pendhitanipun niku kaya ngapa kok gegerke jagat. Udara. Arjuna wonten maring adhawu. Pitewanci wis nekani dina wis prayoga, petung aku wis bener. Iki dina ingkang wajib kowe karo aku kudu mujudake tumbal. Yo. Tumbale apa? Natandrawati karo Semar Raja Wigiring-oring aja walangati. Ayo ketemu menyang endi nggone tumuli dipateni. Wah, patenane. Lah kok dadi pendhita mau nggunakake Werkudara karo Janaka Petruk. Lah nggih, niku sing nyemelangi teng riku niku. Nek nggunakake para sata Kurawa wah kula tandangi dhewe. Gong, ayo Le. Aku wis nampa amplop karo raup. Piye? Aku wis nampa amplop arep raup mulih. Mulih jengkolmu rampung kok mulih. Lah kae wis do dikukuti kae teng kronteng kae lho.
Arep dadi asa-asa wis arep bubar iki. Ah iya ya ngene ngalon-alon rasa kesusu ra. Petro, nun. Arep tak goleke mungsuh. Mungsuhe sapa? Wis menengo wae aku tak matek Haji Pameling. Piye kok suwi piye? Biasane matek Haji Pameling iki terus teko e. Iki ketoke sampean pun mboten mandi. Gajul cangkemku. Ana wong topo kok cerewet wae. Nek kowe ora omong ki tumuli wis rampung perkarane. Menengo sik. Nggih, nggih. Lho, Gatotkaca wonten dawuh. Adimu nendi? Adikku sekolah. Rene ya. Maju terus. Moh, ati sikut kok kon maju. Abimanyu mbok menawi dereng dugi. Lho gak iso urung tekan ki piye? Abimanyu kok telat nembe adus wae. Iki tae kaya arep ketularan awake dhewe ya, Gong. Heeh. Satria-satria kok do sembrono. Timbali kengraka. Gatotkaca wonten timbalan. Abimanyu wonten dawuh. Bapakmu arep nerak pacak nerajang perbatang. Baripun melu Kurawa kepilut karo pendhita jenenge Dewa Buddha. Malah sajake arep mentala karo wakmu Indrawati mentala karo Kakang Semar Badranaya arep dadekke tumbal wurunging Bratayuda. Banjur Rama, iya. Wila dalah. Kanjeng Rama gadhahi pemangke kados mekaten. Mula ta mula kowe petukno nek kira-kira bapakmu dijak kundur ra gelem wane ana. Sendika menawi kula kuwalat, aku sing nyangga sendika. Ayo Bagong ki arep ngopo? Ngedot cekat-ceket kok senengane nggawe perkara lho mbok kajenge menengke mawon Bagong kok gagas sampean ora. Kasinggihan Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi golek wiwakmu Ndrawati menawi sampun pinanggih bakal tak mboyong ing negara Ngastina menawi sampun dumugi wonten negari Ngastina Abimanyu kowe bocah ora ngerti apa-apa ora usah melu-melu perkara iki nyuwun pangapunten menawi Kanjeng Rama badhe gendak sikara kaliyan Kanjeng Ndrawati kula ingkang boten narimakaken yen kowe ora trima kowe arep apa kula nderek kersanipun menapa apa kowe wani karo bapakmu nek pancen wong tuwa luput kena apa ora diwaneni lho kowe wis dileboni dening wakmu Ndrawati teko kowe wani karo bapakmu Rama Kundurana mboten bali nendi wonten negari Ngamarta aku ora bakal bali-bali ku yen wis wurung Bratayuda Jaya pinangun naingaken panjenengan wangkal nek wangkal aja klakon dosa ayo Abimanyu mungsuhmu pecah sirahmu pecah genti lho Kusik Abimanyu iki merganing patimu ayo tak ladeni Raden Janaka
Caedan gawe kaget anjlok neng arepe bapak nganti merinding awakku. Rama kundur mboten, Rama Kyai kundur mboten, baliku yen wis wurung Bratayuda. Nah ngaten kula ingkang kedah meksa. Wah, bayi wani karo wong gerang. Gadot, Gadot. Gadot Caedan cemplungke blumbang mawon Den. Wah, petu agecek kok. Kapok mboten? Wah, aja dhuwur-dhuwur. Wah, kuwedi Gadot. Aja dhuwur-dhuwur, medun. Lah mboten emut Purwoduksina mboten lajeng kula dunke. Gadot Caedan tak pecah siramu. Gadot, yo wis ora iso mecah. Petro aja sok ngece, Werkudara lagi kaya ngene kok diece. Janaka men dawuh. Jane piye to karepmu? Werkudara. Apa? Jane piye karepmu aku tak takon. Maracaca bebitungen. Pirang sumpahmu ing kudu kelakon ning Bratayuda? Pirang-pirang ucapmu ing kudu kelakon ning Bratayuda apa kelakon sira siadi sesuk yen sowan ngersaning sing gawe urip kowe isih duwe utang merga utangmu ora lunas. Merga sumpahmu mburung ndok tetepi. Lah kok dadi ming perkara pendhita ngawu gawar ngawur pendhita durung ana nyatane kowe kok nganti arep mentala karo pun Kakang. Arjuna ya ngono. Kok nganti arep mentala karo Kakang Semar, mongko Kakang Semar kuwi ketayalan sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah. Ming momong karo kowe, momong karo para Pandhawa. Oh lah jagat Dewa Bathara. Lah kok dadi kaya ngono pambegamu? Ayo nek pancen karmatene karo Natandrawati pancen ana. Ning upama kowe engko getonmu wis ora ana gunane wong-wong mati wis ora bakal iso urip. Lho, ra kagungan Sekar Jagasmuta to, Den. Menengo. Oh ya wis. Yen karmatene karo Semar paten ana, yen Semar tekaning pati, kowe engko getonmu ora bakal ilang. Merga Bratayuda ora bakal iso diselaki meneh. Kuwi kudu kelakon, Bratayuda kudu kelakon merga kuwi kodrating jagat. Kuwi pesthi ingkang kudu lumadi. Inggih. Bali ora? Wangsul. Lah rak ngono. Werkudara bali ora? Bali. Ngerti omahe kok? Prek. Wah, Petro. Nek bali rono. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Ora apa-apa. Wong urip kedurungan ina lali salah hapus lawan mati. Ngopo Petro? Ngece. Iki ngopo ya wong iki? Ora ana masalah apa-apa kok dasdes-dasdes. Werkudara bali ra? Bali. Ayo ngono. Yo. Plirak-plirik matane. Ayo ya arep bali aku. Oh iya, manfaatkan kowe ya. Wedhus ya ora. Reng apa? Bali ora? Bali ya. Ora bali ya rugi ta ya. Yen nganggere gareng arep melu-melu. Delikke kene. Arep ngeplak pantil watu sirahe. Do mulih.
Ngapa truk mencicil? Ngece wae ya? Ah ngece ya, aku tak liwat kene wae. Oh, lah setan ngerti wae ya. Ngerti wong watune gedhe, watune karo kowe. Abimanyu wonten maring adawu. Aku ngaturke panuwun. Nggih, mboten dados menapa. Petruk bapakmu kon mungsuh mriko kae nggih. Iki sapa? Semar kowe Dewa Buddha ya Dewa Antaka. Dewa Antaka, Dewa Buddha ya. Rasaku kean bebangal, rasaku kean gunem tanpa guna. Waktu tinggal 2 menit. Mati. Baton mati aku. Wah. Woi. Atau Kakang Semar kula sampun tobat Kakang Semar. Sik gamelane. Ya, marai bokongku obah dhewe. Iki ngapa lho? Durga de dikapak-kapakno kowe dewaning panggidha pangrecana. Usahamu ora bakal iso kelakon mateni para Pandhawa. Rubeda Kang Sinanding ora bakal iso kelakon. G. Galuh. Kowe ora pantes mapan ning kene. Ayo bali. Ora bali tak kumbala geni. Ganggu gawe para warga masyarakat kelan para bapak-bapak sing asta ning pemerintahan Kabupaten Tulungagung. Aja takon dosa konangan Semar aku sing ngobong awakmu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Madangi jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung sesuk meneh dipitung yen to lakon aja nganti ngawu gawar ngawur nuruti karo karep nanging tanpa pitung kuwi ora prayoga ya nggone Syah dininggal praja malah dadi sarana tumurun ing kanugrahan tumrapun Kakang apa dening Kakang Semar. Wah malah entuk wayu ya wayu katentreman pinirang dadi loro pun Kakang menawa dadi suwing para Pandhawa apa dening Kakang Semar menawa dadi pamomong loro-lorone ora bakal bisa dipisahake. Dene Pandhawa ing menawa dadi utusane ngadil ingkang bakal ambabar katentremaning jagat sawigung Yayi. Ya Kresna kakangku.